Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, dimanapun Anda berada, semoga diberi kesehatan, keselamatan, juga rezeki lancar ya. Amin, amin, amin. Ya pemirsa, sekarang Bunda berada di rumahnya Mbak Endah Ratih ya, Bu Yuni ya. Lihat video Bunda terus. Nah ini rumahnya Mbak Endah. Ini yang biasa untuk foto itu ya. Wes selamat datang tenggene tempat pesanggrahan. Kok kapian gubuk. Ayo tempat untuk apa ya? Intan beristirahat gendok ge. Ayo ikut. Bawa saya. Di rumah ini fit foto nih kita ya. Bertiga yeah. Mbak Endah, Ibu dan Intan yeah. Menawi ini kan Bu bersama adik-adik Bu sama oh niki pundi mawon nggih monggo mriki mboten napa niki Ibu lah nggih monggo wonten Ibu nggih terus Bu Yuni Dek Susi dan Dek Dewi tebih-tebih Bu nggih berarti mereka yang celak penjelasan. Oke, namun kulo sing kaget ibu. Bu, sini Mbak Endah, Mbak Intan. Intan, oke. Monggo Bu, mas sangat blangkeran. Wasrep Bu, celakan nanti bisa esok. Nah ini kamarnya Mbak. Kamarnya Mbak Endah. Mbak Endah ini, Endah ini. Oh, suka ngano ya? Dalam. Doraemon. Sami anak kelas ngagi nggih sami ngene. Boneka napa nggih remene Kang Biru. Oh, nggih sami berarti. Oke. Okay. Mbak Endah sukane sama. Nah, ini kamarnya Mbak Endah. Ya. Ini untuk sholatan ini pemirsa. Okay. Untuk berdoa. Berdoa. Anu Bu, untuk perlemunan nasional. Nah, ini kamar mandi sekilas info. Nah ini biasa Bu ini kalau ngevlog masak-masak ya di sini ya pemirsa. Tapi ngevlog lagi. Ini lanjut. Ini Intan Bu yang belakang. Atas Bu. Nah ini rumahnya Intan. Opon setengah nggih. Insyaallah. Wageng niki, Bu. Ajeng Mbak Endah. Nggih. Ah, ini wih besar sekali. Ruang rumah besar ini. Ini. Nggih, monggo. Nggih. Abi Mbah Sis. Kula semerep tong video tok. Saniki alhamdulillah pun panggil jenengan nggih, Bu. Niki Mbah Kong. Oke, nggih. Niki pokoke Mbah Sis ya. Lah, Mbah Sis alhamdulillah. Monggo Mbah Sis. Pinare niki ning lah ngene iki. Motore dhewe kene karo kumi. Monggo, Bu. Monggo, Bu. Lah ini. Tokone Mbah Sis. Kombongan basis iki kombongan sing paling kaya apa ya? Pun kersane. Wah, boleh bae tok Pak ya ngene iki monggo. Yuk penara kalah. Oh, lah nggih selak mawon nggih kalih Mbak Endah wingi ngono. Nggih, niki pokoke kombongane nggih atus kombongan entong. Oh. Yang yo gumun ya. Lah nggih mboten. Nah, ini Mbah Sis, rumahnya Mbah Sis. Lho berarti saking ngaji nggih to. Nggih ngaji kok saged tapi nek medal tamu tak lebokno Pak Awon mun wis. Monggo pinarak yuk. Monggo Mbak pinarak, Mbak. Wis dak iki iki anu nggih. Ngaji mun iki anu to. Pinarak kok. Ya Allah.
monggo ning yo ngene iki. Iki matur suwun nuwun jenengan silaturahmi. Enak iki sing iki bahas guna gunung ngaten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Blonjo kalih. Mbak Indah. Mbak Indah. Blonjo niku nggih warung niku biasa. Pinten dinten luwih ning pasar ngene iki. Lang dino ning Brapo niku. Makan minuman niku sing kata. Malah murah mriko nggih. Nggih. Kan gasek waduh. Nek ten toko mriki wong ae. Iki mriko nggih kan lho. Napa lusin ngoten ya? Nggih, nek mate lusin nggih mendek dusinan mate dus mboten mboten mesti nek nomah kesake ya mendek 10 10 10 ngoten. Itu sing. Telat to napa tebe hale anu? Brapo? Brapo nggih. 15 menitan Bu menawi nggih. Kediri nggih Pati Bapak ini kan Pati kula Kediri. Lintas sik temalesan damel gro teng Pati. Sampai Pati. Nggih ibane Kediri niku damel kutuk nang. Nah sama ki sing wonten Pati jenenge budine. Budine kan jam semene kumpul. Oh, sing nggih Ibu terus. Pati Gowungu, Wonorejo Trogowungu. Sangat lek adik niku wonten Tambak Romo. Tambak Romo celak kepunan. Tambak Romo kata tulis niku celak niku kepunan. Kalau ngene menyan cakep ya niku. Pemirsanipun Bu Irlina Channel nggih. Nggih, ampun supe nggih disupport, ditutul abang-abangi nggih. Supados Bu Irlina Channel ini tambah semangat dan damel konten nggih. Pokoke Bu Irlina kalau mau ke Pati kula mau nunut pemirsa. Nunut lagi nggih. Oh, pemirsa nggih. Matur nuwun sanget, kula tindak silaturahmi, tambah seduluran. Tambah nggih, nggih top nggih, tambah seduluran, tambah Wis putune Mbah Ses ning loro-loro iki ya kok ndak dadiake putu wong iki putu kuwi lho. Oke, alhamdulillah. Sing piye wis wedak lho penyanyi piye? Wow.